Mandalang senior yang ngayomi kepada generasi kaya Mbah Yatno. Tur dasare panjenengan iki bobo yang karo ngelmu, mula ya akeh banget kawruh sing wis diparingake marang awake dhewe lan semune ora negakake karo aku kowe mligine sinden kesi sing biyen wiwit prawan iki nyindeni Mbah Yatno. Mula panjenengane Mbah Yatno bengi iki kepareng pinarak ana pepanggungan ngaturke panuwun. Iya. Sembah nuwun Mbah Yatno. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan. Ya. Iki dalam rangka kepiye mak aku nyuwun dawuh. Intisarine ya pitasakuran no. Adicara Festival Budaya Mataraman utawa Gebyar Budaya Mataraman iki kerjasama antarane Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur dan juga DPRD Provinsi Jawa Timur lan uga antuk panjurung dorongan dari Bapak Bupati Ponorogo serta Pemda ing Kabupaten Ponorogo. Iya. Mapane ana Ponorogo pancen ya sing mindhit ning seni budaya iki pancen Ponorogo ya, Mas. Bener kepara nyata. Mula luwih dhisik aku kelawan kowe ngaturke panuwun marang para pebunden wabil khusus nenggih pepundhen kula ingkang ngasta dados DPR RI ingkang kepareng rawuh nenggih Bapak Dr. Haji Ali Musfi utawa Mufti SAG MSI. Iya. Nuwun katalumpen dumateng DPRD Provinsi Jawa Timur nenggih Bapak Pranaya Yuda Mahardika SP MID. Lamugo yang selalu dicintai oleh warga masyarakat Ponorogo sing sangat dekat dan merakyat dengan masyarakat nenggih Bapak Bupati Ponorogo Bapak Haji Sugiri Sancoko SE MM. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati. Iya. Merakyat nganti kaya ngono ya Mak. Aku wis rambah kaping pindho nduk dipangestoni karo Pak Giri Sancoko kali Pak Bupati. Wingi kae mapan ana ing halaman DPRD Ponorogo lan ripalungguhan iki mapan ana ing Pasar Sumarata sing kondisine tidak berubah. Maknane piye? Adate yen wayangan tamu-tamu VIP kuwi mesti lenggah ning kursi sing dhuwur sing empuk. Ning nang kene iki wis beda lho. Beda. Antarane pejabat karo masyarakat tidak ada yang dibedakan. Semua berdiri sama tinggi, duduk sama rendah, kabeh kepareng lesehan. Mboktekake lamun to pejabat Ponorogo bener-bener ngungkepi apa kang diarani manunggaling kawula lan Gustina. Nanti kaya ngono kuwi ya, Mas. Kaya ngono kuwi mula awake dhewe ngaturake panuwun. Ya. Ugi ngaturaken panuwun dumateng Kepala Dinas Budaya dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur Ibu Evi Aviana Sari ingkang dipunwakili kalian Bapak Ali Afandi selaku Kepala Bidang Pemasaran Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Bener ugi ngaturke panuwun dumateng Ibu Wakil Bupati Ponorogo Ibu Hajah Lisdiarita SH. Ya, Ketua DPRD Kabupaten Ponorogo Bapak Dwi Agus Prayitno SHMSI, Forkopimda Kabupaten Ponorogo dan seluruh tamu undangan, tidak lupa seluruh warga masyarakat Ponorogo sing kepareng rawuh wonten ing mriki, kula dongaaken nyibarate numpak trontone nggih wadah cengkeh, muga-muga kabeh para penonton rezekine tambah akeh. Amin ya rabbal alamin. Numpak trontone diparkir pinggir sumur, muga-muga kabeh para penonton diparingi sehat lan panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Ngono kuwi no. Aku nyuwun dawuh Mak, babagan budaya Mataraman iki piye aku tak nyuwun katerangan karo Diyo. Sak ngertiku ya Nduk, upamane ana sing kleru engko dielekke. Iya. Budaya Mataraman adalah kebudayaan di Provinsi Jawa Timur, terutama di wilayah bagian barat dan selatan yang pada zaman dahulu berada dalam pemerintahan Kesultanan Mataram. Ngono kuwi. Dan dalam pemerintahan Kesultanan tersebut sudah
diselenggarakan wujudnya budaya-budaya yang indah. Mula trep lamun to kegiatan iki digelar oning Ponorogo mergo perkembangan budaya Mataram juga dipengaruhi oleh ajaran Islam karena banyaknya santri yang beriman menjunjung tinggi tata krama dan budaya luhur sebagai pedoman jati diri sing nyatane Ponorogo menjadi kota 1000 santri utawa kota 1000 pondok pesantren. Kaya ngono kuwi. Oleh karena itu digelar Festival Budaya Mataraman bertujuan untuk merawat, melestarikan dan mengembangkan serta mengenalkan budaya Mataraman kepada masyarakat terutama generasi muda zaman milenial agar bangga dilahirkan di tanah Jawa yang sejak zaman dahulu sudah mempunyai peradaban tinggi dan luhur serta kaya akan tradisi dan budaya yang hebat. Iya, bener mak. Mula kang mangkono nduk yen kowe manut lan nindakake ajarane mbah-mbahmu biyen ing antarane kaya ta pitutur magepokan kawan andhap asor lembah manah gotong royong aja dumeh mulat salira hang rasa wani tepa selira bawa leksana lan isih akeh kata mutiara lan kata bijak sing nyatane kabeh mau yen ditindakake bakal dadi sumber kekuatan yang luar biasa sehingga Kabupaten Ponorogo semakin hebat, Jawa Timur menjadi gerbang baru Nusantara yang tercinta. Ngono ya Mak. Kaya ngono kuwi ngaturke panuwun ingkang tanpa apa-apa ya Mak. Mula kejaba kuwi awake dhewe ya ngaturke panuwun marang para pundhen seniman dalang ingkang ngkon Ponorogo kula nderek kula nuwun wonten mriki lan sampun dipun paringi wujudipun katresnan kalian Ketua Pepading Ponorogo nenggih pundhen kula Bapak Sindu Parwata wujudipun tetembangan ciri kasih Kyai Ponorogo nenggih lelagon Ponorogo hebat. Ponorogo hebat. Sing nembang diwiwiti saka bawane Dandang Gula kula nyuwun sakanthi sanget dumateng Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni, magister seni. Mengko lagune digarap bareng-bareng malah ana nuansane riyok lho. Kaya ngono ya Mak. Monggo Bu Kesi dipun aturaken bawanipun langkung rumiyin Ponorogo hebat.